nggih. Nggih pun ngoten mawon nggih. Yo sing ati-ati. Pareng. Yo. Ya Tru ya? Ya iya. Mundak Sasinun Mandura duka meneh. Ha iya. Mergo nek nganti nesu meneh medeni aku weruh dhewe Tru. Ha iya. Pareng nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Engko ndak ndala Werkudara nakoke. Pun ngoten mawon nggih pareng. Ya sing ati-ati. Nyuwun berkah pangestu. Sing ati-ati tak pangestune muga slamet ning dalan. Nggih. Dadi wis slamet ning dalan. Kudu paham kowe. Iya. Ngoten nggih sing nyuwun nggih. Ya sing ati-ati. Oh nggih. Mungkin nek nganti Ndara Werkudara niku takon, nek ora iso wangsulan iso didukani ra ngono ta kuwi? Lah iya. Lah nggih. Pun ngoten mawon nyuwun pamit nggih. Ya sing ati-ati nggih. Ya Tru ya. Lah ya ayo. Kuwi mung ngomong wae ora. Engko nek nganti Ndara Werkudara iki takon werna-werna malah ora iso wangsulan malah ngrekoso. Ya ta? Mun nganti iki Bandul Patrajaya iki nesu. Bandul Patrajaya iki iki mau lho nonton wancul ku nganti iki Bandul Patrajaya. Iki Bandul Kalung. Bandul Kalung ora. Parang sinuwun. Ya sing ati-ati. Nggih, medal iki nang medal iki nggih. Ya pinake metu ndi? Menawa itu ndi, Tru? Manut. Metu kono. Ya sakaremu, aku manut. Pinake metu ndi? Sakaremu. Nek kira mereka ada pundi? Padha wae. Nggih, mpun ngoten wong takon kok. Lah iya. Pun nggih? Ya. Ya Tru ayo. Ayo. Ya. Kowe iki nyuwani ora. Mergo nek nganti kula mengke mboten nganti wonten pandangan iki Ndara Werkudara ndak? Ya. Ya wis kalau wis. Nggih pun nyuwun pamit. Ya sing ati-ati nggih, pareng. Ya. Anu nggih. Sembah kula katur sinuwun Ndarawati. Ya engko tak aturke. Nggih. Anu kalih Raden Sencaki sinten? Ya tak kandhake. Pati Udawa? Ya. Raden Samba? Ya tak kandhake. Nggih. Pareng iki. Gandak blak gunduk karo gembal. Sumerante hawela. Gong. Wer. Kowe iki takoni kok malah meneng wae ora. Ora, aku tak takon karo kowe jane maksudmu apa? Sirmu apa kowe wani nantang karo Sinuwun Setija Bama Narakasura? Wong urip lak jajak-jajak ta, Tru? Jajak-jajak piye? Maksude jajak-jajak iki kekuwatane Sinuwun Prabu Bama iki sepira? Lho, awak dhewe perlu ngerti. Kowe ngerti ora? Sinuwun Prabu Bama Narakasura iki putrane Sinuwun Prabu Ndarawati. Wis paham. Panjenengane kuwi digdaya sekti kalintang jayaning perang. Kedunungan Naji Pancasunya. Lho, dheweke iki ra iso tekaning pati, ora iso mati. Kena lara lubuting pati, piyai sepuh do ngendikake ngono kae. Lah kok wani tok tantang kuwi kok iki tekan Ndarawati iki utekmu tok tinggal ngomah wae. Mosok sira ora utek dhewe-dhewe, Tru? Kan ya ora mungkin to mesti bergabung dadi siji. Ha ya nek ora tok nggo, ngono lho. Sing arep wani karo prajurit Raju Tresna sapa? Nek kowe wedi aku wis omong bola-bali to, mulai kono. Matur Ndara Werkudara. Raden, Gusti, Ndara, kula mboten kelakon mboyong Sinuwun Ndarawati. Ora. Wah, Petruk kok cangkem bres. Modar kowe. Kowe modar ning Jodipati ora kanggo gawe dikongkon ra entuk gawe. Mati nang kono karo prajurit Ndarawati dinengke wae. Ning nek aku lho wis dikongkon dipercaya karo Ndara Werkudara. Mati nang negara Ndarawati. Takoke mesti Petruk, Bagong Nendi. Bagong pejah Ndara Nendi. Ndarawati mergane gelut prajurit Ratu Tresna. Petruk, kuandane Bagong digoleki dipendhem ning Taman Makam Pahlawan. Ning arep dipendhem ning Taman Makam Pahlawan iki sapa? Aku. Iki. Awo mung kaya kowe kok dipendhem ning taman dipendhem. Rasa kesusu ora ditendhem. Dipendhem ning Taman Makam Pahlawan iki lelabuhamu ya apa? Lho, labuh Ndara Werkudara perang karo Ndara Setija. Sawadya balane sing ngakon perang sapa? Aku. Ah sing ngakon kowe kok sing rumangsa mbelani Ndara Werkudara ki niatmu piye? Ngene wae, Truk, rasa aku ceramah. Aku males e. Kowe wani ora? Hah? Nek ora wani kowe baliya tak tandangane
Nek aku bali kowe nandangi prajurit Redul Tresna, kowe mati. Engko nek kowe mati aku ora mbelani dikira aku ki ora tresna karo Adi. Ah, kene iso mikir. Ambek dibelani. Nek mbelani kowe karo aku mati bareng. Prajurit Redul Tresna kuwi ngerti ora, Gong? Buta-buta. Masa? Heeh. Ora manungsa to? Ora, panganane daging. Padha no. Aku makanane ya daging, ayo. Nek rak mateng, nek kono mentah. Aku mentah ya sok doyane. Antil mencelat kowe. Ya meng kala-kala. Nggo selingan, wong kira dhewe-dhewe ya. Ah iya. Ya wis lah, kadang wis wani ya kalah cacak menang cacak dadepi wong loro lho, Le. Oke, rasa wedi wis to. Nek kowe semelang aku seneng ngarep. Ya, aku sing ngomong, sing gelut kowe. Padha wae ora. Nek ra ora sak kangelan ngomong, mbeng ngomong meng paitan abab ya. Pira wen wis meneng wae. Engko nek pancen Ndara Stija kuwi duwe niat ala ora awake dhewe, mau ora wis ngendikake nek Ndara Garukaca dikira nyidra Dewi Nyanawati, ha ta? Heeh. Monggo Ndara Garukaca gerah. Ha iya. Nek pancen meksa kaya ngono, aku ya njaga nama baike Ndara Garukaca terus. Lah iya. Wis saiki dinteni kene sapa sing ketok tandangi wis to. Kalah menang pokoke wani, sing penting wani. Oh iya. Mati urip kagungane sing gawe urip. Iya. Rasa semelang roh mati to. Wong semene kae iki mung do antri modar tak andane. Ning tenane ya ngono ya, Gong. Ah iya, mati kok wedi ora. Kowe wani urip ki kudu wani mati. Nek ora wani mati mbiyen rasa urip. Bener, kandhane kok celingak-celinguk ora. Mati ki ora iso urip meneh, Gong. Wes sing ngomong sapa? Anggere tobati ya urip. Ngeyel kowe maning ora. Kowe pokoke dinteni kene ya, tak enteni ya kancanane, Gong. Nek kira-kira kowe kalah, aku sing maju. Maju bareng mana dhewe-dhewe? Ya maju bareng. Pokoke gotong royong. Ya, gotong royong ya manut. Bapak keperanggul mungguh ngayuda Ungladiwana nggulang tepang nitik busananipun sampeyan niku nuwun sewu mboten padha kali kula. Busana sarwa sae sajaipun piyayi. Ya dasar purnyata. Aku abdining Sinuwun Prabu Stija Boma Narakasura. Oh tenan to? Heeh. Sing mburi nggih nggih. Ya, aku ya abdining Stija Boma Narakasura. Asma jeneng takon karo aku Tumenggung Prawara Kendra. Tumenggung Prawara Kendra sing mburi? Aku Tumenggung Baron Sekeber. Waduh. Jenenge wis medeni ya, Tru. Heeh. Baron nggon aku kae watuk terus. Ya wis ben apa-apa. Aja dipadhake kaya baron kene karo baron kono ki beda. Iki sapa matane kaya ndok ceplokan. Takon karo kula. Iya. Nayaka Ndarawati. Lho. Nayaka Ndarawati. Nggih. Senopati Satra Garbaruji Raden Setyaki. Mbok yo arah aneh-aneh, Gong. Men rada gleleng. Lho, aku wis tau ketemu karo Raden Setyaki. Oh ya Udawa. Aku wis tau ketemu karo Patih Udawa. Oh ya Raden Samba. Aku ya wis tau ketemu. Ya wis Bagong ngono wae lah. Gene ora urung aku jenenge ora. Kowe Bagong. Nggih. Sampeyan Tumenggung Prawara Kendra? Iya, sing mburi. Kakang kula Petruk. Yen ngono kecekel nang kene. Lho, kok kecekel sebabe? Aku diutus Sinuwun Prabu Setija Boma Narakasura
goleki jenenge Bagong karo Petruk. Nek wis ketemu kon bondo tangane kon ngerincung sikile. Mula kowe ora usah bonggo, ora usah selak. Mapano tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Leboke paku jaran tak siksa. Lan nampa pandanganing Sinun Prabu Setijo Banarasura. Bagong lan kowe Petruk. Ing Jajang kuntap lir kinetap duka yayasinepe. Netra kocak ngundarandir. Nek metenteng ki tangan siji wae. Sing arep ngomong tangan ndi? Ora usah cerewet kowe meneng. Iya. Sapa jenengmu? Tumenggung Prawara Kindra. Sing mburi sapa? Baron Sekeber. Kowe nek omong nganggo wewaton, Mas. Hah? Aku ki menungsa. Ayo tak takon karo kowe, salahku apa? Luputku apa kok aku arep bondo? Hah? Kowe keprok watu ndasmu meneng kowe. Muni ya. Kowe matur yen to Raden Gatotkaca lara. Pancen lara, tenan-tenan lara nang Jodipati. Monggo iki mau Trajutresna klebon maling. Maling apa? Dewi Haknyanawati. Terus didakwa Raden Gatotkaca sing nyolong Dewi Haknyanawati mergo ana abdi sing ngandhake blegere karo Raden Gatotkaca. Ngono ta? Dasar Pranyata. Mula aku kon ngrangket kowe bakal ditakoni supaya kowe jujur. Gatotkaca kuwi lara apa ora? Kowe lah menungsa ra tatanane. Kowe nek tak kandhake bapakne Gatotkaca sing jeneng Raden Werkudara diremuk kowe. Anake lara kok ora dipercaya. Wose aku menindakake dawuh kudu mbondo karo kowe, ngerincung karo kowe. Nek ngono kowe arep maksa karo aku? Yo, carane sapi mang jagal sik, Mas. Aku menungsa kedunungan rasa kok arep dibondo tanpa salah, tanpa kleru. Kowe iso ngalahke aku? Sasat iso njero langit. Lho, wani karo aku. Lho, wani karo aku. Sing tak wedeni awakmu. Siap lho, Tru. Lho, kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo? Aku mung nantangke kok. Wani le rasa wedi. Oke, rasa semelang wis kebacut kaya ngene kok. Wani karo aku. Sing tak wedeni awakmu. Leno pangilak tebak dadamu ning marganing patimu. Tinjung akhirat nyawamu. Prawara Kendra. Baron Sekember. Piye? Ora ngerti aku iki asline sapa ta? Aku ki Bagong. Bagong ki sapa? Bagong ki anake Semar. Wis ngerti Semar? Urung. Waduh, cilaka iki. Pilar medeni piye ora ngerti Semar ya, Tru? Ayo ora usah diwedeni terus bres-bres ngono wae. Oke, maju. Dibantanganku ora nglinding ndasku. Ndasmu. Tak gurone kowe, pecah siramu. Kene margane matimu, Pak. Maju terus.
Cocok tumbak jebol jajam. Kebablasan. Lho, iki urung-urung kok wis nggawa warit. Ndak rampung-rampung. Ora dak bacoki mbaka siji ora ana rampunge. Lho. Weh lah dalen ngono kuwi sing gendak sikara karo adikku yaitu Menggung Baron Sekeber dasar para nyata. Sapa kae mau jenenge? Prawara Kendra. Sune rasa ngel-ngel jenenge ya. Ling-eling rekoso. Ya. Yo. Ayo, kowe arep ngopo? Ayo. Kowe arep gendasi karo Panakawan arep bondo Panakawan. Aku wong ora salah, aku wong ora luput. Wong ora salah, wong ora luput ki diayomi karo sing gawe urip. Mati ta baca siramu modar kowe. Truk. Truk. Keseron le nuncepke. Angelen dudut. Wis senengane kemempengen ning goblok. Menang. Ya. Menang lho. Heeh. Senengane dadak ngrekasake sedulur kok kowe ora. Terus ndasku sing lara terus. Ha piye carane ora sikep sirahe lara, meneng wae. Seneng wae ya. Ya kurang sithik iki mengkari pucuke. Pucuke iki aja kon nyangkol. Karang jenenge wae arit. Pucuke iki mesti nyelekuwek. Ah iya. Iki mesti entuk watu iki. Ayo watune diru. Ya didanoke sithik. Heeh. Ya. Kowe nek ndak radoke enggak iki angel ya, Tru. Ah iya. Iya. Kowe. Kene iki mung sithik. Ah iya. Mung sithik kok iso angel ya. Heeh. Dunia ini penuh dengan lika-liku. Maju terus le. Amos, sapa mau jenenge Prawara Kendra. Yo, kowe aja mlaru, Ndra. Ndra sapa? Prawara Kendra. Ah iya doyak ngono. Mati jeneng aku ora malang-malang utang kowe. Biar kowe, biar ora apa-apa. Biar. Biar
piye, Gong? Mumpung nggawa arit kok nglesak. Ketonyo terus endasku terus. Asu. Lah ngopo? Aku nggawa arit kono nginceng siraku dis. Anggere tak antel minggat. Ora kena. Pantone dis anggere tak antel minggat. Suwe-suwe ra ya buyer. Ah iya. Ngletak dhewe aku. Mulasa nek perang ki penuh kudu iso endo. Kaya aku mau lho, tubruk ngewa endo nengen, tubruk nengen endo ngewa. Kono. Nek diantem endo aja meneng wae. Siap. Sehat to? Sih. Aja kuwatir. Go meneh arite, maju meneh kok. Sesek meneh, ora apa-apa. Aku jane ngene iki sok mesake sing nabur lho, Tru. Ah iya. Lagi omong dicek-cek dlantang. Mesake kanca-kanca. Ora apa-apa, kanca-kanca ki pancen apik nek disiksa kok, Gong. Oke wis, ora masalah ya, ora masalah. Ayo, kajian dening aku ya, guys. Ngopo kae? Ngopo ae, Gong? Ana gendruwo e. Gendruwo ndi ora? Masih yakin aku ora ngapusi aku. Bola Tradutresna setan barang to? Ora. Endi to kae? Kae lho. Kae buta. Gedhe tenan ya, Tru? Ah iya. Piye wani ra? Asli nek musuh kae mbok modar nek wani aku. Ha kene ra ono ya ra wani. Kae Adipati Yayagriwa. Adipati? Ya cedhak yo. Oh, nek dicedhaki ngene iki ora apa-apa, Gong, rene yo. Wedi, rasah wedi ra. Rupane medeni tenan, Tru. Udus. Ora apa-apa mripatmu iki cok tanganmu iki tutu ora santok nutupi mata. Deloken lho. Lho. Us. Raine lho, Tru. Ora raine medeni kowe ro dheke. Udus. Heeh, wangi lho. Ai. Kon ngilu ya gelem ngono lho, goblok banget. Sapa wi? Ayo Panakawan. Kowe gelem manut karo Wadyabala Trajutresna apa ora? Ora gelem manut mungsuhmu dudu sapa-sapa. Nanging mungsuhmu aku Adipati Yayagriwa. Aku buta sak perbata siwineming kowe. Oh, ladala pira. Kowe ora jam-jaman njaluk mati tak potang-potang awakmu kelakon penjangkamu. Mangkiriyen rasah mangkiriyen. Kula tak rembug perkara iki ora sah rembug-rembugan ora gaglak. Ah, mlayu, Gong. Mlayu modar tenan. Butane gedene ora jamak-jamak. Mongko wis ngamuk tenan Petruk ora minggat. Kok poteng-poteng awakmu. Wah, sir-sirane aku. Ha iya. Mulih wae le ya. Ning Jodipati ya, ning Jodipati. Matur Ndara Werkudara apa perlune, Tru? Nek ora ngono, ndak ora rampung-rampung. Engko aku sing matur Ndara Werkudara kowe ngeyohi lho, Gong. Ku ndak dikira ora ono seksine. Heeh.
Ya. Mulai Ndara Werkudara takon, "Petro, apa kabeh sing tok lakoni kuwi tenan?" Kowe muni, "Kula seksine Ndara." Ngono lho, Gong. Heeh. Ngopo ele kok kaya lungkrah? Konangan Satpol PP. Endi? Nolea ta? Diar. Wis patine awake dhewe nang kene le. Rono ketemu Buta Gedhe, rene ketemu sing tunggu Ndarawati kadange Werda. Ki mesti engko Bagong, Petro. Kowe gawe rame negara Ndarawati anggep apa? Kowe derajateng ponokan gawe geger negara Ndarawati. Mrene. Loloi nenggala cangkemmu kowe nyus. Aku tamburi wae. Muni ngono tenan po? Biasane ngono kuwi. Dadi diloloi ya cangkemmu. Tak takonane alon-alon ndak duka. Heeh. Nyuwun ngapunten sinuwun. Jumeneng wonten ing mriki aku ndelok Ledo Perang. Nggih. Tata-tata lho, Kang. Heeh. Petro. Nun. Mlayu kowe. Nun. Mlayu apa? Ora kok ki nun to, Tru. Kono ki aku iki ra krungu nesu tenan. Mlayu ngopo? Mengsah prajurit Raju Trisna sinuwun. Terus prajurit Raju Trisna janjane kula ora marahi ning sinuwun Stijo niku pancen nuwun sewu mulang sarak. Kula wis ajeng bali teng Jodipati kok prajurit Raju Trisna methuke kula Petruk Bagong dibontotane krincung sile disiksa takoni Garutkaca lara tenan apa ora? Sing muni ngono to? Ndara Stijo dawuh kalih prajuritipun, "Ya, Gong. Aku ora ono Mas kuwi." Sing jingik nang ngarep mau sapa? Kok muni ora ana? Nggih, pancen leres ngonten. Terus kok mlayu ngopo? Sing maju Buta Gedhe. Buta Gedhe sapa? Sapa Gong mau, Gong? Sapa to? Kowe sing apal kok. Adipati sama Minak Jingga. Adipati Yayagriwa. Adipati Yayagriwa sinuwun. Lho. Nek ngono Stijo ning negara Ndarawati iki nggawa prajurit pirang-pirang. Nggih. Nek perkara karo dibonto karo Stijo aku ora melu-melu. Nek prajurit Raju Trisna melu-melu gawe geger negara Ndarawati, aku ora trima. Hati-hati kok, hati-hati kok. Aku tak lunga sih ya, Tru. Nek diloloi nenggala. Dadi diloloi kowe. Nggih pancen mekaten sinuwun. Pancen leres mekaten. Lajeng kersanipun nek kowe nganti mati aku kelangan. Nek Stijo sing ngajar kowe aku meneng wae. Mergo perkarane karo Stijo nek prajurit Raju Trisna melu aku ora nrimake. Oh, nggih. Tan trimanipun ya kira tak ajari. Ya. Estu napa? Iya. Ha niki wonge. Ya Griwa. Krungumu apa? Goblok kowe iki. Bagong tak ajari. Muni ngono kok. Aku salah apa, Petra? Aku salah apa? Aku kan balamu, aku arep diajar. Kapomu kapan? Takoni Cilaka kowe ora. Takoni Ndara Baladewa ngrekasa. Ya Griwa ngoyak kowe. Nggih, ngoyak kula. Mundur. Mundur. Tak papane ya Griwa karepe dhewe. Ayo, Gong, minggir. Yo. Oh. Buta Raju Trisna iki. Iya, dasar kepara nyata. Mamak mripatmu kowe. Ora basa karo aku. Ora weruh, aku iso. Aku weruh kowe sinuwun Mandura. Lah, kudune kowe basa tata krama karo aku. Aku kadange tuwa Yai Prabu Ndarawati. Iki nek negara Ndarawati, kowe nyak-nyakan nang kene ketemu karo Nata Mandura ora basa, ora tata krama. Anggepmu apa? Kowe ndelikke Petruk, kowe ngayomi karo Bagong. Pancen tak dodo. Kuwi ponokawan. Nek perkara Stijo ana perkara karo Petruk karo Bagong, Stijo ramuke perkara, Stijo aja ngetyake para Wadyabala. Iki Ndarawati ora nggo jak-jakan sampeyan dhewe. Sing baku aku bakal nyekel Petruk karo Bagong. Kowe nyekel karo Petruk karo Bagong? Iya. Wis tak cekel. Arep tak siksa supaya ngaku Gatutkaca. Kuwi lara apa ora? Tegese kowe nyiksa karo Petruk karo Bagong. Kowe meksa karo Ponokawan.
Tok kon ngaku yen tok Garkaca ora lara. Ngono ta kuwi? Iya, dasar Purnyata. Ayo saiki minggat. Bali. Bali piye kowe Bali? Bali menyang ndi? Traju Tresna. Ratu Gusti Mujak Bali. Perkara iki arep dirembuk karo Yai Prabu Ndarawati apa dene panjenengan ingsun ana ing Mandura. Wong Traju Tresna ora jag-jagan ning negarane wong liya. Ayo Bali. Bali. Taunana Windanana ora gelem bali ento durung boyong Petro karo Bagong. Piye? Muni piye kowe? Muni piye kowe? Kowe muni piye? Kowe ora ngerti ento Rata Mandura ora Baladewa nesu. Kowe ora ngerti ento Rata Mandura ora Baladewa nesu ki piye? Aku ora nyewang sapa ning ngarep aku. Aja kok jamal wae kita. Dewa mudhun wae Baladewa ora nirip. Kowe netangi kamurkaning Baladewa. Kowe iso bali ora? Ora bakal bali piye? Ora bakal bali. Aduh blak tuntak cangkemmu. Ayo. Wah. Menungso ora tataran permajaan kandhane ayo gawe. Nadyan kowe gedhe dhuwur. Mata sastra jendramu. Wateng najis kaya kali banyo. Santong arep tekeni buri. Ora lakon mati kene Baladewa derajat to. Kene Baladewa. Manus wae jajalan netangi marang kamurkaning Bandol Patrajaya. Iki Narendra Mandura lugu karepe dhewe. Ayo kowe, prajurit Tratu nang pangkone. Ora bakal tak tinggal ndelengane atiku. Wah, ute-ute macan turu beda sing bareng. Ayo, ayo. Rumasane ora? Sapa iki? Iki Bandol apa? Kowe ngopo kowe? Ngewangi. Ngewangi nesune Sinuwun Prabu Mandura gilane tenane. Golek wedang putih. Nah. Golek wedang putih. Oh nggih. Aku nek ora dombe ngene iki lek nekun sura barampung. Monggo. Ora ngapusi lho. Ora ngapusi kowe. Botole kok ledek iki tok golek ngendi? Niki mang merga kebarut-barut kok. Karepe dhewe. Diandaran lagi niki kula weruh omong kok iso karo perang. Ya kowe ya. Dublak tunggak cangkemmu brus. Truk. Seksane ya, Truk. Arep ngopo? Aku seneng suar kaya Baladewa. Waduh. Wong iki ra jegos kok nesu kaya Baladewa ora. Wis, sawise prajurit Tresna mundur kowe tak kandhani. Nggih. Kowe saiki bali. Bali, nggih. Omong karo Werkudara. Oh nggih, terus. Yen to Nyai Prabu Ndarawati lagi jibek penggali. Merga nampa ature anake larang ya Gusti Jaba Mandura Kasura. Yen to Haknyanawati bojone Stija dicolong wong. Ora kok jeneng Baladewa karo Nyai Prabu Ndarawati ngarani Garkaca ora. Ning iki dadi penggaliane Nyai Prabu Ndarawati ngene ngupaya menyang ndi Haknyanawati. Oh nggih. Monggo yen to Haknyanawati ketemu Nyai Prabu Ndarawati tak derekake sowan ana ing Jodipati. Oh nggih, matur nuwun. Pun ngoten mawon nggih sinuwun. Yo, aja gawe geger, mboten. Nyuwun pamit nggih sinuwun. Yo sing ati-ati, aja kaya bocah cilik. Nggih. Dadi kula niku ulun bali teng Jodipati. Yo. Matur Ndara Werkudara. Yo, pancen ngono. Nek Sinuwun Ndarawati sekathah penggalian. Yo. Wis bali yo. Nggih. Yo Truk yo. Yo. Nek ora ngono ndak Ndara Werkudara tak nesu meneh. Ha iya. Mergo Ndara Werkudara nesu medeni. Aku ora dhewe. Ha iya. Pun ngoten mawon kula nyuwun pamit nggih. Yo. Mengko nek didangu Ndara Werkudara men ceca. Ceca piye? Bagong kok wis bali ora bareng karo Jlitheng kakangku. Mergo Sinuwun Ndarawati kathah penggalian. Lah iya. Mergo bojone Stija dicolong wong. Oh, nggih nggih nggih. Nggih pun ngoten mawon nggih. Yo, sing ati-ati. Pareng. Yo. Ya Truk ya? Ya iya. Mundak Sinuwun Mandura duka meneh. Ha iya. Mergo nek nganti nesu meneh medeni aku weruh dhewe, Truk. Ha iya. Pareng nggih Sinuwun. Ya sing ati-ati. Engko ndak Ndara Werkudara nakoke. Pun ngoten mawon nggih pareng. Ya ya sing ati-ati. Nyuwun berkah pangestu. Sing ati-ati tak pangestune muga-muga slamet ing dalan. Nggih.
Dadi ra wis, slamet nang dalan. Heeh. Kudu paham kowe. Iya. Ngoten nggih sing pamit nggih. Yo sing ati-ati. Oh nggih. Mungkin nek nganti Ndara Werkudara niku takon, nek ora iso wangsulan iso didukani ra ngono ta kuwi? Lah iya. Lah nggih. Pun ngonten mawon nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati nggih. Ya Tra ya. Lah yo ayo. Kowe ki ngomong wae ora. Engko nek nganti Ndara Werkudara iki takon werna-werna malah ora iso wangsulan malah ngrekoso ya ta? Heeh. Nek nganti iki Bandul Patrajaya ki nesu. Bandul Patrajaya iki iki mau nonton wancul nek nganti iki Bandul Patrajaya. Iki Bandul Kalung. Bandul Kalung ora. Parang sinuwun. Ya sing ati-ati. Nggih, medal iki nang medal iki nggih. Ya penake metu ndi? Menake metu ndi, Tru? Manut. Metu kono. Ya sakaremu, aku manut. Penake metu ndi? Sakaremu. Nek kira mereka ada pundi? Padha wae. Nggih, mpun ngono mung takon kok. Lah iya. Pun nggih? Iya. Ya Tru ayo. Ayo. Ya. Kowe iki nyuwani-nyuwani ora. Mergo nek nganti kula mengke mboten nganti wonten pandangan iki Ndara Werkudara ndak? Iya. Ya wis kula gawe wis. Nggih pun, nyuwun pamit. Ya sing ati-ati nggih, parang. Iya. Anu nggih. Sembah kula katur sinuwun Ndarawati. Ya engko tak aturke. Nggih. Anu kalih Raden Sencaki sinan. Ya, tak kandhake. Pati Udawa. Ya. Raden Sombo. Ya tak kandhake. Nggih. Pareng ya. Tekan Jodipati Ndara Werkudara takon, "Bagong. Ora bareng Jlitheng." Anu kathah ora wonten masalah teng Ndarawati. Garwane Ndara Kresna dicolong. Lho, kleru. Bojone Stija. Wah iya, Deng. Bojone pareng. Ya. Anu bojone Ndara Stija dicolong. Wah, colong sapa? Dicolong Ndara Baladewa. Piye to? Aku ora nyolong sapa-sapa. Walah, nggih ngapunten salah omong. Pareng. Ya. Sanes Ndara Baladewa sing. Lah sapa? Kula dhewe mboten ngerti ya niki masalahe. Wah, kowe diadani ora. Ngoten niku pripun? Ya wis apik. Nggih. Pareng. Ya. Lho kok jedul kene to iki? Ora aneh-aneh to? Nggih, nyuwun pamit. Ya. Ngiling-ngilingi aku barang apa? Apa iki, tak eling-elingi sae ora kandel. Wis genara nyangoni, tipis cah tipis. Pait ratu gleleng gampang nesuning tipis. Ora kandel sae ya wis ben ora apa-apa. Kresna, wong maring dawuh. Mrene ya Kresna. Inggih, kestaken dawuh Prabu.